Sing jelas sing mesti diridani Allah ya bi amalikum, duwe tenan niku. Ya ora duwike wong liya sing maklare kowe iku ora. Wong cara teori nahwu amwalikum amwal idhofaninkum. Idhofa nek ora li taksis ya milki, berarti ya duwe em. Nek li milki ora napa? Duwe em ya em ora wong sugih. Senengane ora maklaran tok. Ayo kiai wis repot niku mondok ora ngalim boyo. Iku mondok beling wae boyong. Boyong. Dekne kadung duwe sindrom fatwa. Pondok santri kan senengane fatwa. Delok tiap ana fenomena sosial, takokno kiai NU, terus fatwane seliweran. Mergo wis duwe naluri fatwa, semangat fatwa wis duwe. Elmune pas-pasan, semangat fatwane jos. Ilmu tetep pas-pasan. Kula niku dina disowani kiai-kiai perkara takok fatwa. Tak takok jenengan takok tenan apa nyocokno? Pastine nyocokno Gus kula wingi. Mergi kula wingi kadung fatwa mesti. Mergo wis kadung napa? Semua mangan. Aduh masalah bodoh beda. Wadal zaman pondok ya ora tau sinau falak, ya ora roh pojoke ilmu falak. Tetep nek bodoh melok omongan plang-plang. Suwen iki nek kon fatwa napa? Oh, suwen maniak. Mergo zaman ning pondok wis wayah rumu wajibu, senengane monis-monis iki haram, iki wajib, iki sunnah. Mboten angsal urip ngoten kriminal, cara kula niku kriminal. Ya menciptakan kondisi, ya itu kan dia akhirnya fatwa bi ghairi ilmin. Dia tidak sadar bahwa dalam tubuh manusia itu ada potensi khoyali wah. Mengenai hikam nyontokno niku kasautis sikah. Koyok swara angin sing mlebu jendela. Terus fatarohu asadan atau faro'aitahu asadan. Di orang karena ketertekanan tertentu ana swara angin mlebu jendela meraung dikira macan. Sehingga dia takut. Padahal mung swara jendela, swara angin sing mlebu napa jendela. Lah agama itu jangan sampai begitu. Maksudnya jangan sampai begitu itu tadi. Ketika Rasulullah cerita tentang betapa terhormatnya damu syuhada, betapa mulianya jamu syuhada, itu Rasulullah dulu kan memang perang melawan orang kafir, perangnya juga berhadap-hadapan. Wajar kalau damu syuhada sangat terhormat karena benar-benar perang li'ila'i kalimatillah. Nah kita ini ingin damu syuhada tapi dengan versinya sendiri. Misalnya setengah broken nganggo versi bom bunuh diri, wis sedurunge setengah broken. Ya, kayak kasus tentang Pakistan kemarin, orang itu hanya broken, hanya putus asa melihat Pakistan yang compang-camping dengan perang. Semenjak dulu perang, mulai Benazir Bhutto sampai Musharraf perang. Itu tingkat compang-campingnya negara menjadikan orang banyak yang broken, tambah banyak yang broken, tambah banyak menghalalkan bom bunuh diri. Di Irak juga begitu. Tapi mereka tetap berfantasi bahwa itu damu syuhada. Ya kita tidak memvonis iya apa enggak memvonis itu. Tapi betapa asal-usul motivasinya itu tidak mesti karena kayak jihad zaman Rasulullah, karena kondisinya sangat berbeda. Ya kok sampean ini iki lho wis ra di dhuwit-dhuwit ini kan pasukan berani mati Gus Dur ayo wani. Urip wis ra bahagia ana pasukan sing ora jelas mbak, kan seneng. Saiki tak bedheki iki NU wong nganggur-nganggur. Mbok tim pilkada dia semangat. Tapi karena santri sawangane ono nuansa jihad, padahal semangat ya timbang nang nganggur kan asline kan. Tidak ada tim sukses apa ya sama. Tapi karena santri sawangan ora jihad, khilah napa? Jihad. Jane hakikate baise ya timbang nganggur niku. Jajal sampean misale saiki ditakdir mapan, di sawah ombo ya pegawai negeri kok sibuk. Ana isu iki gak melok tim sukses. Nggo apa lek ngono kok wong kelaparan mesti. Ya berhubung nganggur, ya cocok. Repot kan. Ya sama kayak jamaah-jamaah ngoten. Lha saiki mbak tak takoki, hakikate krana sampean nganggur apa krana jihad? Hakikate. Munggo ana pilkada kowe sibuk. Misale sak kula mawon lah. Pekerjaan duwe, dhuwit duwe, pengaruh ya duwe. Nggih mesti biasa-biasa mawon. Misalnya memilih ya karena memang harus memilih secara syariat harus memilih. Tapi nggih biasa-biasa mawon. Wong kula sering dipatani utusane bupati sampai bupati. Gus mboten nderek niki. Kayak kula biasa-biasa mawon. Nderek sebundi, maksudnya nderek sebundi. Nggih enak menawi jenengan kersa. Nggih kula jawab mboten kersa lha nek saya takokane ngono. Nggih kula jawab mboten apa? Kersa. Nek menawi jenengan kersa nggih jawaban kula mboten kersa selesai. Mergo ora nganggur. Mergo kula nganggur ya kersa-kersa. Mana penting kiai nganggur itu penting. Jadi calon-calon bupati kuwi iso ngrengkrut. Mergo ngadepi kiai ra nganggur ya pusing. Nyuape kok ndi ya pusing. Kiai nganggur kabeh. Ha diam NU gawe kumpulan istighosah jam 09.00 awan jam kerja. Tetep akeh. Kan aneh jam 09.00 jam kerja. Nak sing wira swasta ya ning gone pasar, sing pegawai negeri ning kan istighosah jam 10 awan kok. Ora dina Ahad tuh bek sak lapangan. Ya berarti wong nganggur kabeh to. Lho nggih to. Jajal misalnya organisasi liya sing akeh wong ora nganggur mesti milih bengi utawa dina Ahad. Kene cek Senin cek Kamis ya oke ae jam 09.00 jam 10. Wah matekno wong tenan. Alasannya itu tadi, punya fantasi agama bahwa kumpul-kumpul zikrullah itu baik. Itu fantasi saja. Sebetulnya untuk menjadi baik itu banyak elemen, ya, banyak sarana untuk menjadi baik. Misalnya dulu Rasulullah itu ada sahabat yang sering di masjid, sering tahajud sampai matanya rusak, sering puasa sampai keluarganya terlantar. Itu sampai tanyakan para ahli hadis sahih, itu mutawatir. Sampai Rasulullah duka, ndak bisa kamu melek suwengi mbok nggo salat, ndak boleh kamu puasa terus sampai keluarga kamu terlantar. Innali ainika haqqon wa li ahlika haqq. Keluarga kamu punya hak, meripat mata kamu punya hak. Rasulullah duka-duka sekali. Ada seorang sahabat berhubung latihan ngiyai ngimami semangate ra karuan, suwe ra bar. Ada di antara makmum mengadu, ya Rasulullah, saya ini orang yang penggembala unta. Wayang lebokno unta Abu Dzar ngimami ngasar gak biar-biar. Padahal jam-jam nglebokno unta. Terus ibu-ibu ya lapor, salate ra bar-bar anak kula seneng wangis teng omah wae nyuso. Nyuso. Abu Dzar tuwi bali Nabi senene tenan. Afattanun anta ya Abu Dzar. Kowe wak ngerusak Islam. Fatan iki Abu Dzar iku ben-ben ngrusak napa? Islam. Ngene jogeman istighosah jam 09.00 awan dina Senin Kamis. Dadi nek diundang mbok aja gelem. Ben sangane ra nganggur. Salah kaya teka. Kamis ya teka, Senin ya napa? Mbok takok kok Senin, Ahad ngono ya prei. Ini kan macem urip samane kok. Ahad ngono napa? Prei. Dadi nek diundang istighosah Senin utawa Kamis jawabe ngeten iki Ahad ngoten iki napa? Prei. Dadi ngene urip kok macem. Jadi dulu untuk wiridan baik itu ada sarananya. Dan ketika salah sama Rasulullah disenain, yaitu tadi contohnya Abu Dzar. Abu Dzar itu sudah ingat Allah lama, dibarengkan pas sholat itu kan sudah pas. Tapi nyatanya disalahkan oleh Rasulullah karena ingat Allah terlalu asik pada kondisi tertentu itu kadang di efek yang nggak baik. Itu tadi penggembala-penggembala unta sing wayang lebokno unta berhubung asare gak barbar terganggu. Engko sing ape nang nyusoni anak nggih terganggu. Makanya sampai Rasulullah terus secara resmi ngendikan idza amma ahadukum falyukhaffif fa inna fihim ad-dha'ifa wa dzal hajat. Kowe nak ngimami salate aja suwe-suwe karena di antara makmum kamu ada orang sing wis renta sudah tua, wa dzal hajat, dan banyak yang duwe kepentingan. Ya berarti kita sebagai organisator yang baik, gawe undangan ning jamaah ya harus diukur. Nak Senin rawan jam kerja, rawan nak ngono prei ku ah. Harus dihitung. Wong sholat saja sama Rasulullah dihitung sejauh mana tidak punya efek pada makmumin. Makanya artinya makmumin itu begini, sholat tapi ketika kamu sholat sendiri fal yutawil masa, kowe nak sholat dhewean terserah. Ape suwi atau ape sedih. Artinya ketika terkait orang lain tentu efek pada orang lain ini kita pikirkan, yaitu kita ngimami kan efeknya pada makmum. Nak kue suwi gak wong akeh. Lah nek kowe salat dhewean terserah kowe ape suwi. Lah padha kita wiridan nggih ngoten. Ki ape wiridan Senin jam 09.00 nggih monggo, yen kowe yo nganggur ning omah, tapi mojok dhewe kono ning kamar. Wong kowe dhewe sing nganggur. Lah tapi aja pepeh kiai nganggur jam 09.00 awan Senin terus jamaah mbok jak wiridan jam 09.00 Senin. Nak ra gelem pancen kuwedonyan, jak wiridan ra gelem malah mara toko mara sawah. Lah jenengan ra kedonyan to, Bang, pancen nganggur. Lah nek dhewean monggo ape wiridan Senin jam 09.00 mojok ning kamar cek. Tapi ketika ngajak orang lain itu harus dipertimbangkan karena terkait orang lain. Sama seperti Rasulullah ketika ana wong imami salat kudu standar. Karena nanti makmum ada yang macam-macam. Paham ya? Ini harus jadi pelajaran. Lah jenengan tangkel napa elek? Nah elek ya ora elek wiridan barane elek. Bandingane ketoprak niku mawon timbang nekani ketoprak tayub ya apik nekani iku ngono. Sebatas itu, apike sebatas iku. Apik berbanding lho, timbang. Nah, apik timbang kan apik pas-pasan. Tapi untuk apik ideal itu disyaratkan banyak hal. Ini ku misalnya wiridan di tempat yang tepat di waktu yang tepat. Yaitu zaman Rasulullah itu ya tepatnya jam 3 bengi niku. Selain tidak ada aktivitas duniawi, juga inna nasi'atal laili hiya asyaddu wat'an wa aqwamu napa? Qila. Ya, tapi kita kan punya fantasi sendiri. Sebagai organisasi, lu wiridan bengi dhewean agak heboh, Gus. Ini masalah politik lah, ujung-ujung ngomong ngono wis anil madaji yad'una rabbahum khaufau wa tama. Sebagian ayat nerangno walladzina yabituna li rabbihim sujadaw wa qiyam. Jadi orang-orang baik adalah yang bermalam-malam sujud. Artinya Allah menunjuk waktu, bahwa waktu yang pas untuk ingat Allah adalah bermalam-malam. Tapi kemudian itu tadi, kita punya organisasi, punya lembaga, tentu punya versi untuk mengelola umat. Tapi ngelola ini karena kiainya nganggur, ora sensitif ning jam kerja. Sewenan jam 09.00 ya monggo, Setu be Ahad, jadi minimal ya setu be Ahad lah. Paham ya? Dari cerita-cerita saya tadi ya, biar jamaah sini ya, siapa saja yang ngaji saya. Agama itu punya satu sisi kelemahan. Kelemahannya agama adalah karena pemeluknya itu terus punya versinya sendiri. Ya, jadi kados damu syuhada, darah para orang mati syahid itu berapa melahirkan aliran kekerasan. Kemudian punya versinya sendiri. Versi paling ekstrim adalah yang kemudian menghalalkan bom bunuh diri. Atau tidak bom bunuh diri, tapi menghalalkan darahnya orang lain. Hanya karena beda aliran, beda faham. Ya itu tadi, dia punya fantasi sendiri. Misalnya baca hadis tentang jihad. Wah, nak ngono aku mati syahid ini. Dia tidak sadar bahwa tidak semua motivasinya itu baik. Ya kita harus evaluasi. Kalau memang misalnya Belanda nyerang Indonesia, ya kita harus jihad. Dan itu mujma'aleh. Zaman Mbah Hasyim Asy'ari pun mewajibkan santri jihad. Zaman ngusir Belanda. Kalau itu kan jelas sudah mirip-mirip zaman Rasulullah. Tapi kalau jihad sekarang dalam kondisi tertib normal kan susah. Nggak ada ulama yang anti jihad. Kita pasti jihad. Nyatanya zaman ada Belanda, ada Jepang, ada agresi Belanda, Jepang, semua ulama juga fatwa. Santri harus ikut akad apa? Senjata. Selama ini Islam garis keras kan nuduh NU kiai-kiai itu tidak berani jihad. Kata siapa? Dalam sejarah kita ini sering melakukan apa? Jihad. Tapi kan yang benar-benar kondisinya furqon. Mana yang hak, mana yang batil. Jadi kalau kondisi sekarang kalau sampai berdarah-darah itu kan ya nanti dulu. Bukan karena kita takut, enggak. Jangan-jangan fantasi damu syuhada itu lebih mengilhami kita ketimbang hitung-hitungan strategi. Ya sama seperti kita misalnya kiai atau kita roh garo kae wong mulang ngene terus mulang ngawur-awuran. Iku mau jam 09.00 awan wae wong kerja dikon ngaji. Wae wong golek nafkah dijak ngaji. Nek ora gelem jare kedonyan dijak ngaji ora gelem malah milih dunya. Itu kan fantasi kita sendiri tentang ganjarane wong sing mulang. Tapi secara teknis kita awur-awur. Saya ngaji di Jogja itu tiap bulan, itu mesti jam 09.00 malam. Jadi saya ngantor Senin, Selasa saya ngantor, yang jam ngantor biasa jam 7 sampai jam 4. Itu ngaji kula ya jam 9 malam. Saya di Madiun jam 9 malam. Di sini ya milih jam segini, milih Sabtu. Artinya kita tetap sebagai ulama itu ngukur lah bahwa kebaikan agama kalau bisa tidak berbenturan dengan jam kerja. Dia itu ada di hadis itu. Sampean baca di Ihya. Babu Fadlil Kasbi, bab keutamaan kerja. Itu di situ diterangkan kalau seorang mukmin kerja itu tidak toma, tidak apa dan sebagainya. Yaitu ada hadis Rasulullah itu pernah duduk-duduk di masjid. Ya baik sahabat yang kayak santri-santri nganggur kayak Abu Hurairah, sahabat-sahabat sing spesial santri. Ya nganggur pancen spesial. Walhasil terus wonten tiyang nom gagah. Cara kene ya nggawa pacul, cara kene iki cara Arab ya ape mergawe dagang wong Arab. Terus sahabat-sahabat tuh komentar. Taman lihat di Ihya. هلا كان جلده في الله. Maksudnya betapa bahagianya dia andaikan kekuatan itu untuk Allah. Maksudnya para sahabat ini, mbok cah nom-nom sing gagah-gagah melok ngaji. Ben ketangkasane, kegagahane iku لله, untuk Allah. Terus kali Kanjeng Nabi, لا تقولوا كذلك. Kamu jangan komentar demikian. Jangan-jangan dia bekerja kalau untuk menafkahi anak istrinya itu juga ibadah. Jangan-jangan dia punya ibu yang butuh dinafkahi, dia kerja juga ibadah. Jangan-jangan dia punya anak untuk nafkahi, dia kerja juga ibadah. Akhirnya Rasulullah itu ngendikan fungsinya kerja. Lah, Rasulullah secara perilaku sosial juga gitu. Masa kecil ditinggal bapaknya dari Abu Talib. Itu tidak gratis. Beliau dari Abu Talib itu secara fisik rumahnya atau kebapakannya. Beliau saat itu kerja sebagai tukang angon wedhuse tiyang. Jadi itu tenggene Abi Kabsah. Jadi beliau nak kundur teng Abi Thalib, tapi jam kerja kerja. Ini ku راعي الغنم, beliau untuk upah untuk ketahanan hidupnya. Nak pulang teng Abi Thalib. Ketika nginjak dewasa 12 tahun, niku mun dilatih Abi Thalib dagang teng Syam. Gitu, teng tare-tare umur 12 tahun pun dilatih dagang. Sehingga ketika umur 25 tahun beliau nikah dengan Khadijah itu sudah punya pengalaman dagang. Termasuk puncak pengalamannya oleh Khadijah dipercaya bahwa barangnya tanpa uang. Cara saniki dipercaya jadi agen. Nah, mulane Rasulullah nak ngendikan tentang kawin من استطاع منكم الباءة, kena SD biaya kawin. Nah, tapi ambek santri rata-rata kan saiki nganggur. Kiai ini yang nganggur terus dipenggal hadis النكاح سنتي. فمن رغب عن سنتي فليس مني. Pokoke nikah sunatku, sing ra seneng sunatku فليس. Mereka lupa bahwa Nabi juga ngendikan من استطاع منكم الباءة. Sing kuat biayai kawin. Padahal cara nahwu وجود الجواب iku بوجود الشرط. Berarti khitab فليتزوج iku nunggu khitab من استطاع منكم الباءة. Paham? Nah, tapi kiai-kiai kan gak duwe nyalin nerang ngono kan gak wani. Lho, kula riyen pas bareng Sarang langsung kerja kula terus BK. Mereka Rasulullah secara tarikhiyah juga begitu. Beliau secara tarikhiyah juga kerja sebelum nikah. Ya, tapi cerita ini kan harus entek, dibunuh para kiai-kiai yang ndak begitu kan. Nah, kayak kowe-kowe mondok gak siap kan ngrungokno hadis iki. Padahal ya zaman ngaji tarikh krungu-krungu nak Rasulullah ku kerja sik sedurunge nikah ya krungu-krungu. Ya krungu hadis من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Tapi hadis itu kan gak menguntungkan. Nah, akhirnya ngaku hadis bahwa النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس. Pokoke nikah sunatku sing ra seneng nuh. Nah, sunah Nabi nikah ora kudu umat Islam. Kafir ya nikah, Cina ya nikah. Paham ya? Ini masalah-masalah keterputusan faham agama karena subjektivitas, karena khoyali, karena fantasinya pemeluk. Nah, ini perlu diingat, sebab itu ada pepatah terkenal yang kalangan ulama الإسلام محجوب بالمسلمين. Islam itu sing rusak ya wong Islam piyambak. Ini kita nggawa fantasine dhewe-dhewe. Lah, fantasi iku mbok anggap ago. Nah, ana pepatah terkenal الإسلام محجوب بالمسلمين. Ya, Islam ra maju gara-gara pemeluke dhewe to. Mergo duwe versi dhewe-dhewe sing kadang versine iku malah kontraproduktif cara saiki. Justru dengan versi iku membunuh Islam. Nah, mulane kita ngaji ini berusaha mengembalikan Islam koyok visi-visi Rasulullah sing dihikayatno Quran, diriwayatno hadis sahih. Misalnya tentang kawin, baku. Tentang kawin, prakawin kita pakai hadis من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Yang mampu kawin. فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج. Tujuan utama kawin adalah melawan perzinahan. Titik. أغض للبصر وأحصن للفرج. Titik. Memang kemudian ana kiai-kiai sing nambah hadis تناكحوا تناسلوا فإني مباه بكم الأمم. Wah, nak nikah nang dia anak sing akeh pisan. Mergo Nabi seneng umate akeh. Ya, tapi pikirannya kan ngeres den. Kan terus kon kumpul terus kan maksudnya. Nah, dia niku dua asar wis meneng ngono, maksudnya ngumpuli terus ben anake nang akeh. Ya, tapi tanpa diilmoni akhirnya dia anak akeh gak kualitas. Diarap itu putus sekolah kabeh. Dia anak papat kelaparan kabeh. Ya mergo cara memahami Islam itu pelan-pelan kae. Padahal jelas aturan Islam menyangkut anak, menyangkut istri itu jelas. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum napa azwaja litaskunu ilaiha, terus perlu diwaca wa ja'ala bainakum mawaddatan warahmah. Ciri utama orang berkeluarga, suami istri. Ciri utama orang bersuami istri niku ja'ala bainakum mawaddatan warahmah. Ada cinta kasih, ada saling mengkasihi. Padahal cara fikih jelas kok itu al wasail fi hukmil maqasid. Sarana itu sama dengan tujuan. Dengan kita duwe anak plang-plang tanpa memperhitungkan kekuatan ekonomi, kira-kira marai mawaddah, memarai teman-teman piring. Kira-kira ya. Duwe anak plang-plang dengan keadaan ekonomi pas-pasan, kira-kira mari mawaddah, memarai bencana. Tingkat kecintaan anak pada orang tua pada anak ketika akeh ekonomi nera tertata itu bisa dibayangkan. Berarti harus kita lawan semua bentuk yang punya akibat tidak mawaddah warahmah, harus kita lawan. Ini mergo al-wasail fi hukmil maqasid. Lah soal Nabi, kowe nikah terus dia anak sing akeh. Mergo aku bangga anak akeh. Untuk akeh kan gak kudu 7 8. Cara bahasa Arab sing diarani jamak iku 3 ya wis jamak. Lha iku gara-gara utekem dhewe bayangno akeh 8, 11. Lha iku kan versine sampean dhewe to. Nggih to nggih. Bolak-balik menafsiri agama nganggo versine dhewe. Untung kowe do kere, cara ora kere malah niru Nabi sak poligamine kan. Ora sekedar nikah. Ya sesuk mbok terusno nikah sunnati. Dan Nabi ndak hanya nikah, tapi poligami sesuk diterusno kan. Nak ngono persis niru sunah Nabi ora sekedar nikah, tapi napa? Mbok pasno pisan ape 9. Untung do melarat. Dadi ora sempat difaham ngono. Cara do sugih menawa fahame yo. Nah, itu kan hanya itu tadi bener teori ini, wow, al-Islam mahjubun apa? Bil muslimin, karena orang Islam ini sendiri yang akan mewarnai Islam. Carut marutnya Islam karena kita tidak pernah bikin percontohan yang baik sebagai tokoh muslim. Kok pengajian teng NU, kula nganti sakniki protes. Kula lakoni tapi kula protes kula. Kula teng Yogya teko nggih ngaji, teng Madiun nggih ngoten teng mriki. Adat NU mbok ben-ben aku ngaji teko dek kene disambut wong do nyucuk mangan. Monggo didahar. Kita ini kan seorang ulama, jare ilmune akeh, tapi temanya monggo-monggo didahar. Wis bar mangan kabeh ana sing teko loro karek rata-rata ngono, nak teko kan terlambat. Ngaji pe dimulai ra situ. Monggo-monggo dariyen ngenteni sing karek. Wis sing karek wis teko wis bar mangan. Ana neh sing karek kan. Monggo-monggo dariyen ngono iki dereng. Terus ngajine sok apaan? Aman monggo-monggo dari bar kabeh. Wis bar iku kok ngaji sewedelok. Baru ngaji daharan meneh. Jadi dari makan ke makan ngono. Wis ngono eleke ngene, mungkin kiai ini ikhlas mung bedino ngaji setengah-setengah ngalim. Tapi jamaah kan wong akeh sesuk niteni nek ning Pak Kaji iki mayor, nek iki rapati mayor. Nek iki buwakil lho, mangane mbek tempe. Sesuk pengajian-pengajian Jamiah Fatayat Muslimat anu tuwiten-titenan. Dadi terkenal di kaji melomo, di kaji medhit. Gara-gara iku mau pengajiannya pakanan. Dadi ya akhirnya repot. Jajal kene koyo kula, medhit sugih ra ketara kan. Kula teko ngaji bar mulai. Kula ngaji teng Pandangan nggih ngoten. Nak ngene enak Gus, sing medhit ra ketara, sing lomo ora ketara. Ya aman to. Jamaah-jamaah rutin Fatayat Muslimat tak do niteni kabeh. Nak Pak Kaji iki lomo, Pak Kaji iki medhit. Mergo ya itu tadi, ukurannya adalah jamuan. Menawa kiai ini diam-diam meniteni, nah iki sangune rada akeh iki sithik. Diben-ben dlodok kabeh, diben-ben. Ya cuma kiai muru arah bakas, tapi diam-diam niteni dekne. Nah iki sangune akeh, iki sangune sih. Diben-ben agak karu-karuan. Harus ada yang melawan tradisi itu. Ya kita ngelawan ndak berkutik, kita mulai dari diri sendiri. Lan kula tak tradisikno ngaji, teko ngaji, wong tujuane ngaji. Paham? Lah kok mangan ketok sak kadare. Ya namanya kumpul orang wae mangan. Tapi bener-bener kita ini sebagai selingan. Tidak sebagai tujuan utama. Kula sak niati urip ning donya pisan, gak populer Allah, ora dipengaruh Allah, gak paten. Kok repot urip paling esuk ben dihisab Pangeran lah, dihisab sampeyan. Ning urip damai. Lah itu tadi nggih, betapa nggih. Versi-versi pemahaman tentang agama ini kemudian diam-diam menyimpang. Penyimpangan itu terus kemudian jadi syariat karena kita tahu. Itu kan ngeri toh nggih. Kita misalnya berfaham sebetulnya salah, tapi karena kita tokoh jadi diikuti. Ane saniki monggo nggih balik tegene garis ing zaman Kanjeng Nabi itu tadi. Kalau Rasulullah ngendikan من استطاع منكم الباءة فليتزوج, kita bikin syariat bahwa perjaka wajib kerja atau berusaha kerja untuk supaya sesuai من استطاع منكم الباءة baru فليتزوج. Tapi misalnya tidak فليتزوج karena tujuan nikah utama kawin adalah melawan perzinaan, itu فليتزوج apa ndak harus tetap kita lawan perzinaan karena ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء apa سبيلا. Zina tetap kita jauhkan. Nah, setelah kawin ya harus itu tadi untuk menjadi ومن آياته, nikah itu menjadi ayat Allah kalau ada وجعل بينكم مودة ورحمة. Memang sama ayat Allah mau nikah tok diakadno. Malah sing intine ayat لتسكنوا إليها supaya kamu tenang melihat perempuan itu. Dan bojo ra mbok nafkah ya jedar jeder jedar jeder lawang. Entek piring piro wis kere piring men buntang-banting. Tuku wis ra kuat malah men bendina dibanting. Wah, anake do abang ijo perkara men dijeweri mboke. Ajane mangkel bapake korban. Kita ini kan melahirkan generasi yang hilang gara-gara salah aturan ya. Kawin pelang-pelang akhirnya ora ana وجعل بينكم مودة ورحمة. Ya anane musibatan babalaan. Akhirnya kawin ra nganti 3 wulan padha roh epe dhewe-dhewe. Mak, mak, muga ora takdir aku moh entuk mas iku. Muga ora takdir, takdir disalah-salah, muga ora atas nama takdir. Untungnya cepet dia anak, ngomong untungnya rada hiperseks, cepet dia anak. Akhirnya gara-gara dia anak, mboke kan nak mendingan. Aduh, cuma muga ora kadung dia anak. Jadi ora pegatane padha-padha muga ora kadung duwe anak. Untung udah cepet duwe anak. Cara ora wis bubar suwe. Mergo gara-gara dia anak, jare sing wedok untung kadung. Nah, jadi senenge seneng kepeksa. Ben ini mau kadung dia anak. Mulane sambate ibu-ibu ning Jawa. Untung kadung dia anak. Cara ora wis tendang bodoh. Lah itu contoh betapa kita punya keterputusan antara nikah sunnati dengan kenyataan قصد nikah. Ini ku ada وجعل بينكم مودة ورحمة. Ini mawaddah warahmah itu sudah hilang. Ya sama seperti تناكحوا تناسلوا فإني مباه بكم الأمم. Apa kira-kira Rasulullah itu bangga? Roh umat itu kelaparan kabeh, anggap kabeh, kesak-kesik kabeh. Bangga ndi mbek muk telu papat tapi kualitas? Ambek 7 ora kualitas. Lagi pula banyak kampanye kamu artikan 7 9. Wong jamaah wong loro yo wis diarani jamaah. Jamaah. Bahkan ada ulama mengatakan untuk banyak cukup dua. Mergo jamaah mau disyaratno makmum mbek imam wis diarani jamaah. Jamaah. Jamaah artinya wong akeh kan. Takono ahli nahwu, أقل الجمع ثلاثة. Angger telu wis diarani jamaah. Sing ngongkon ngartekno 7 9 sapa? Terus semua anak empu itu kuru kabeh. Piro-piro ora kena bojo nglapar. Mbok urip dipikir. Nah, jenengan takel. Lah berarti jenengan seneng KB. Ora urusan KB KB niku ora kampanye KB, kampanye kualitas. Ini kampanye salah paham. Kok masalah KB KB-nan. Mboten perkara KB KB. Diukur. Ketika Rasulullah ngendikan itu diukur, diukur secara kekuatan syariat. Ya misalnya begini, kita bukan bela KB mboten. Misalnya sampean ngaji, ngerti. على الرجل نفقة أهله, bahwa seorang lelaki wajib nafakoi keluarganya. Sampean kan iso ngitung, nak keluargaku papat tuh ketoke mampu, loro ya mampu. Tapi nak 11 ketoke ora mampu, anak 9 bojo siji. Kan iso mbok ukur. Berarti dengan banyak itu kemudian kowe ora iso nglakoni kewajiban. Padahal gak iso nglakoni kewajiban tentu masuk kategori itu dosa. Jadi membaca syariat itu harus dihitung. Ya sama zaman Nabi ya begitu. Ada seorang pemuda kuat, anak Yaman, datang ke Rasulullah, "Ya Rasulullah, نجاهد معك, saya mau ikut jihad sama jenengan." Jawab Nabi lucu. Padahal jihad, jihad zaman Nabi jelas benarnya. Apalagi ada Rasulullah. Jawabe Nabi piye? Alaka walidat. Lah kowe kok melok aku perang, kowe duwe ibu, kowe duwe wong tuwa. Naam ya Rasulullah, kula jek duwe ibu, wis mulai sik pamit. Nak ibu mulai ya melok, nak ora ya ora usah. Malah sebagian riwayat ndak begitu. Sebagian riwayat, lah kowe duwe ibu. Nggih gadah ya Rasul. Qal fa fiha fajahid. Ya wis kowe ngapi ibumu ya wis jihad. Artinya dipertimbangkan sekali. Karena Rasulullah tahu inti daripada jihad perang ya kepengen kemaslahatane wong Islam. Lah apa maslahate ketika demi jihad malah ono mbok terlan. Itu dihitung betul. Nah, tapi saiki wong kan plang-plang fatwa fatwa. Kan mareni itu fatwa caca pondok itu mondok maren maniak fatwa. Mergo payah. Untung ono wong alim koyo kula. Sing ya artinya sing balekno tatanan. Kula nu pulang teng sarang mboten nate kula fatwa. Kula bae iso ngaji lah mboten nate fatwa-fatwa. Takoki tiyang, Gus niku hukume piye? Cangkemmu zaman akhir takok hukum. Ora usah takok hukum. Ah, hukum bareng. Tapi do gaya tok takok hukum lho. Jen do sumpek ning omah golek kiai sawangane bakas hukum ngono tok. Sumpek-sumpeke dhewe terus kiai dadi korban go sowan-sowanan. Jadi alasane nak kula sowan kiai ati adem. Bangkune ora adem ning omah bojo jedar-jedir mure-mure gak ra sowan adem. Bangkune ora adem pancen pelampian. Ngene ora sowan kiai lah ya tetep metu ke omah. Mergo ning omah dalam keadaan panas. Kiai ini ra ro nak diakali go sowan-sowanan perkara wong bingung. Ditampa wae. Alasane fal yukrim dofa, nyen tamu ya dihormat. Nah, kula nganggo paham. Maksudnya dihormati dilurusno niku tak kandhani nek uripe musalah maksudnya. Nah, soal teh itu juga teh, wong teh murah, tak nganti-ngantekno gulaku. Tapi dilurusno. Ngene lho sowan kiai ya ibadah, ning ngrumat anak bojo luwih ibadah. Terangno, sowan kiai ya ibadah, ning ngrumat anak bojo bener luwih ibadah. Terus senengane ngeluh, bojo kula judes gak neriman Gus ngene-ngene. Lha ki apa neriman nganggep. Wong ku dipek menangi dhewe ngono tunggale. Bojo kula niku mboten neriman. Lha ki apa neriman? Bojo kula elek, lha ki apa mbarek? Lha balik kiai do ngeluh. Umat kula mbek kula rapati loyal. Lah kowe dhewe apa loyal? Wong kowe misale di acara rat salami templek gremeng ngono jenenge ora loyal. Kowe ora loyal umat mboten loyal kok penak. Umat kula nu senenge mbek kula pas-pasan. Lha apa kowe seneng mbek umat tenanan? Kowe seneng mbek umat perkarane nganggur sing mbok kelola umat kan. Mbek wong ora nyoal wong liya, awake dhewe disoal. Dipek napa cara Jawa dipek menangi napa? Dhewe. Mbon niku cerita-cerita itu tadi ya. Dadi sakniki ampun bakas khoyali-khoyali tentang kiamat. Nanti sampean terjebak ngangge versine napa? Kiamat. Mbon sakniki mau kula janji qadhiyah ketiga. Qadhiyah ketiga itu cerita Rasulullah ngadepi musuh-musuh. Dzarni wa man khalaqtu wahida. Dzar ninggalo sira Muhammad ni ingsun, ai utrukni tegese ninggalo sira Muhammad ni ingsun. Waman wong khalaqtu kang gawe sapa ingsun atfun alal maf'ul au maf'ulun ma. Wahidan ingkang ijinen halun min man saking dawuh man khalaqtun au min dhamirihi utawa saking dhamire ikilah man al mahdzuf ingkang den buang min khalaqtu saking khalaqtu. Mergo cara nahwu kan waman khalaqtu ai khalaqtuhu. Dadi wonten dhamir sing terbuang. Aimun faridan tegese ijen bila ahlin kelan tanpa ahli wala malin lan ora dunya. Wa teman Al Walid bin Mughirah Al Makhzumi. Wa ja'altu lan gawe sapa ingsun lahu maring man malan ing donya mamdudan ingkang akeh. Ewasi tegese ingkang jembar mutasilan ingkang ketemu. Minazuruk saking ingkang saling berkelanjutan maksudnya mutasilan. Minazuruk saking pira-pira tanaman wa duruk lan pira-pira poan susu nih, susu perah nih. Wa tijarati lan perdagangan. Wa banina lan pira-pira anak asrotan 10 aksara luwih akeh. Syuhudan hale iso nyekseni kabeh ya seduna tegese sing iso nyekseni kabeh al mahafila ing pira-pira pesta. Watus mau lan den dengar apa syahadatum kesaksiane wong akeh. Wa mahatulan jembarno ingsun ai basatu tegese jembarno ingsun lahu maring man. Fil aisyi ing dalam penguripane wal umri lan umure wal waladi lan anak tamhidan kelan jembarno ten. Sumayat mau mongko nuli seneng sapa man anan sida ento nambahi sapa man. Wis tak kei donya akeh cek kepengine tak tambahi kala aja mengkono la asidu. Ora bakal nambah ingsun hu ing man ala zalika ing atase mengkono-mengkono mal. Innahu satamne man kana ana sapa man li ayatina maring pira-pira ayat kita ayil Qur'ani tiksi Qur'an iku anidan iku wong sing akeh mungkare. Mungkire. Ai mu'anidan tegese sing mungkiri. Saruhikuhu sauda. Bakal napa nenggelamno ingsun ing man. Ai ukallifu tegese maksa ingsun ing man saudan ing kepayan. Ai masyaqqatan tegese kepayan men azab saking siksa. Au jabalan utawa jeneng gunung minarin saking neraka. Yas adu ingkang munggah sapa man fi ing dalam jabal. Sumayahwi mengko nuli tenggelam utawa turun sapa man abadan ing dalam selawase alam.